Tulungagung derita cinta nagih janji. Tulungagung derita nagih janji. Pak Roman lamar itu nasi Bapak Andri umat ya Pak Roman itu dalam lamar sebut banyak dulu Lamongan itu nasi Bapak Andri berangkat. Kuwi gampang diucapke
apa sayang kepeksa kudu pisahan kelingan nalika urip bebarengan bunga susah kabeh rat-rati alangan senajan sadina mong mangan sepisan ati wis seneng anggon urip bebarengan nanging saiki mas ya Jek kowe kok tega tenan terus pokoknya ditegakno kok tak tresnani lunga ora karuan mangan penak ses turu penak sing kurang penak jur lali marang aku sing rumatana tega teman sliramu mah arang awakku sampeyan tega karo aku lho Kang Mas kok tinggal rumah suwe apa dayaku lagu piye nanging saiki kita takeh janjimu